Halo bolo-bolo, balik lagi ngonten di kandang ayam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Kali ini lagi panen ayam ya bolo-bolo. Tepatnya di kandang Pak Jumati yang ada di Tirtosoro Giri Wayowono Giri yang pertama kali di kali ini. Yang dulunya sudah pernah panen di sini, namun lupa ya bolo-bolo. Nah, sebelum lagi panen ayamnya jangan lupa like dan subscribe di channel ini, semoga channel yang berkembang ya bro. Nah, ini sudah rapat di kandangnya Pak Jumadi kalau nomor Wonogiri. Kiri, kanan, kanan. Kepepeten, terpal. Oh, di stop. No, mas. Oh, bukan jangan. Thank you. Ya lurus sih kan lebu kene pas iki. Iki elene Ban, kene apa to kene Ban? Ngerti rono. Aduh, bagres teko. Lurus saya lah. Eh? Lurus wae. Iki kayune sing loro Ban, liyan Ban. Terus sing glundus itu. Iki lho bangke Teko. delok ning mriki. Teko gen mepet kene. Otak kanan sithik. Ora sanganan Pak, anu ambles sing kono. Lurus saya. Aman. Pun kene Pak bane. Lurus e bane kan kene. Lurus saya Pak. Oh. Dengan kurang mundur nih ra teko. Terus. Nanti duk. Terus. Sip. Mana lurus iso teko kene Pak bane mau. Iki tekan. Iki Oh, dilone niku. Iki mriki man buka mriki. Oh. Enak. Nggih. Tesih utuh ayam. Kandung sekitar 550. Siap. Lah pun dipendet. Juragane ki ambek 300 kali sing wingi si RPA. Ayo niko 103. Ada talitane. Nggih. Karek gajah berarti. Gajah. Iki gajah. Oh. Manual teknologi pas sih kan kurang seket Iki Janu Putra meneh lho. Wis berturut-turut Janu Putra. Full lanang kabeh. Kalian bisa jen. Oke. Daging? Bongkar. Janu Putra. Ini siapa? Ayo 30. Walu, iki 3 pinten Pak? 39. 39. Janu Putra. Janu, biasanya jalan sedanten. Lah nggih. Sing kala wingi jalan sedanten sing kula. Nggih. Umur 36 27 kok. Nira sing mendhet si niku Kusni. Oh. Sinten iki kali? Sing Nggih. Juga kandang niku Kusni. Nomor 36 Sing kandang, nanti ngene Pak anu nggih. Sing luwan kabeh kare men nganti dipilih. Milih ke 29 Mas. Milih ke sing cilik dhewe. Yes. Ini sakit dewasane jalan kabeh ngono piye. Ini produk usih pundi, Pak? Janu Putra. Janu Putra mriki no.
Wonosari. Wonosari. Nggih. Oh, Wonosari cerak. Wonosari. Pakane jane biasa kan. Di Nggih. Java niku kan. Nggih. Kuduke sing mareng. Niki nggih wae sok. Oh, iso nyenengke nyawang nyenengke wis mareng, Pak. Ada sing kuwi mboten isi, Pak. Mboten. Ora nate mriki jenengan. Cuman Wis Halo, jaman. Lir. Halo. Ra enak. Halo. Enak ngendi wae? Enak ngendi? Heh? Oh, Kirene ya. tolong ya mana? Iki wis teko bakule. Jadi gila. Nggih. Iki traktor iki wit umur 3 hari, Pak. Alah. Kena udan gede nih. Nggih. Bar panas. Untung mboten panas, nek cara Nah, iya. panas. Nek ngene samudra niku pitake menang sikile niki lho. Sikile kuning-kuning. Nggih. Nek kula temet langgeng ngono putih-putih niki. Nggih, putih. Kayak pucet-pucet. Pokoknya PJP yo. Putih ya nggih. Tambah putih. Pitik yo kaya pitik joper ya. Oh. Miber maksudnya. Nggih. Miber. Jenenge punung napa? Prank kuku. Oh, pring kuku. Nggih. Ini jaman biyen lari. Harian, Pak. Kuku nggih nggih. Biasanya ger ngisi kene kan kacep biyen-biyen. Saniki mun mboten. Kacap muter Sarawak. Ora nama sing beto mobilan niku lho. Nggih, namung Grand Max nambatan ana. Oh, nggih. Nek Grand Max prurun tahun rene anu meneh, napa meneh. Sing niko sing biru niko. Nggih, biru. Nggih, sing biru. Nek mboten biru ngireng napa niku anu. Nggih. Zebra triwe niku. Malah diragane menteke sing 2 likur 3 likur. Nggih, gen pajeng ngeten iki nggo pacitan ra ngono ra mlaku. Ki wae malah digedhen wong malah 4 likuran sing wedok men. Ya iki sing lanang karo 3, up iki. Mboten. 8 likur, 7 likur 8 likur. Nggih, pancen pilih ki ngoten mawon terus, Pak. Iku keranjang wae. Iya. Ini keranjang. Kan kena dia. Uga ning dhuwur. Yang keranjang kan kena di olah.